gending merga rika dados Dayun niki ana arek wedok ayu-ayu Dayun Ayu-ayu denok deblong petekur meong Dayun meong petekur lho ngono ang lajengaken tari Gandrung Banyuwangi nggih ayu-ayu rupane nggih soale macak nggih lenggak-lenggok lakune kaya macan luwe nggih madyale tari Gandrung Banyuwangi kairing gending merga rika nggih Mama tari Gandrung Banyuwangi paling sae paling penak disukani gending nopo Mama napa nggih lurae nggih nopo terus jenengan suarane wis entek lho lurae nggih petanggapane bendina jenenge sing sabar Mama Dek wingi kula mboten gadah swanten ngoten lho lurae nggih disukani gending nopo Mama merkes ati kemawon nggih merkes ati
Bareng mama guru-guru kita ngaten adi mama nggih perkes ati gending ingkang angka 1 nggih teng wontene tari gandrung Banyuwangi nggih nggih menika pamungkasing gending nggih utawi gending ingkang telahir nggih amargi waktu sampun cukup ayo kenduk bali-bali nang panggonane yo tak gendong tari gandrung Banyuwangi nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Ika utawi Bapak Heri sekeluarga nggih pagelaran saklajengipun selingan saking keluarga besar Setyakawan nggih tari Happy So Happy sesarangan para wadyabala nggih bantengan sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani yo
hos, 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 hos. Oh, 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 awas. Oh, oh, dah. Nggih, tari bantengan. Nggih, sesarengan tari happy show happy nggih. Sampun cowanteng dalemipun Bapak Ika utawi Bapak Heri sekeluarga nggih. Mama tari bantengan nggih disukani gending-gending mama, tapi saderengipun disukani gending-gending nggih semoga dumateng Bapak Ika utawi Bapak Heri nggih putra waya panjenengan monggo ditumpakno bantengan. Ayo panjaki sing nganggur nggih tak selamat sesarengan Kang Yudi nggih digoleki putra waya Bapak Ika utawi Bapak Heri nggih ditumpakno bantengan nggih kalian disukani gending Mas Amin disukani gending salam kerong nggih dados. Nggih niki wonten Mbok Dewore saking ketinggalan nggih ayo digoyang bokonge alon-alon ayo hos hos ayo digoyang bokonge capik ayo cak ngadi ngadi ono pada ono iki ngadi
kerong nggih pambukane gending teng wontene tari bantengan nggih ditambahi sak gending mama disukani gending patetan nggih sumangga. Nggih, sumangga Mas Duplin digolek petetan nggih gending ingkang angka kalih nggih teng wontene tari bantengan nggih nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang telahir nggih teng wontene Gebyare Reog Setyakawan nggih ayo tari happy so happy sesarengan bantengan nggih sesarengan Mbok Dewore nggih wonten Mama Jambrute nggih wonten Mama Londoe nggih ayo bali-bali nang panggonane dang diganti sambutan gaya campursari kendang kepul Setyakawan ayo tapi ojo sembrono metune bantengan nggih disukani gending Barjabar Madura Sronen Sakti Cak Karyan. Nggih, mekaten para rawuh. Panjenengan sampun